Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu wa nafa'ana wa bi'ulumi fid darain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Seniki berarti napa? Faslusani. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, seniki nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, al-faslu tsani nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Al-faslu tsani utawi pasal kaping pindho. Al-faslu tsani utawi pasal kaping pindho iku fi hukumi zauji ing dalem pira-pira hak-hake bojo lanang. Iki jeneng iki wonten patang pasal. Ini hak-hake bojo wadon, ini hak-hake bojo lanang. Al wajibati kang wajib ala zaujati ing atase bojo wadon. Berarti iki kewajibanmu kan wadon kabeh. Kewajibanmu maring lanang iki apa? Bismillahirrahmanirrahim. Qala ngendika, kula dawuh. Sapa Allahu Gusti Allah taala walahur fi suratin nisa ing dalam surat An-Nisa. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, nggih. Okay. Pada apal nggih wis lewat topik iki juz pira An-Nisa? Juz 4 nggih. Okay. Ar-rijalu utawi pira-pira wong lanang iku qawwamuna nguasani. Qawwamuna nguasani 'alan nisa ing atase pira-pira wedon. Ai musallituna tegese padha nguasani. Ai musallituna tegese padha nguasani ala takdibihinna ing atase ulang tata krama ing nisa. Bima kelawan barang fadola kang wis gawe utama sapa Allahu Gusti Allah. Bihi kelawan mak ba'dohum ing setengahe rijal. Air rijali tegese setengahe piro-piro wong lanang. Ala batin ing atase setengah kang weneh. Ala batin ing atase setengah kang weneh. Ayin nisa'i tegese piro-piro wong wadon. Wabimalan kelawan sebab barang. Wabimalan kelawan sebab barang anfaku kang podo aweh nafako soporijal. Anfaku kang podo aweh nafako soporijal alaihina ing atasen nisa. Min amwalihim saking piro-piro bandane rijal. Min amwalihim saking piro-piro bandane rijal. Fi nikahihina ing dalam nikahe nisa. Fi nikahihinna ing dalam nikahi nisa kal mahri koyo dene mas kawin mahar utawi mas kawin nggih. Wan nafaqati lan pangan nafkah nggih. Kala ngendika sapa al mufassiruna piro-piro ahli tafsir. Tafdilur rijali utawi keutamaane wong lanang. Tafdilur rijali utawi keutamaane wong lanang alaihi naing atase nisa iku min wujuhin saking piro-piro wajah kasirotin kang akeh.
hakikiyatin kang bongso hakik hakikat tawon bos ngantuk hakikiyatin kang bongso hakikat mendingan karo ibu pengen wasyan iyatin lan bongso sarak bongso hukum ya paminal awali mongko saking kang awal iku anauku lahum sak temene piro-piro akale rijal ma'ulumahum lan piro-piro ilmune rijal iku aksaru luwi akeh wakulubuhum utawi piro-piro atine rijal alal amali ngatasi piro-piro penggawean asyak kotikang abot iku asbaru luwih sobar maka dalikalan koyo kasebut alkuwatu kekuatane rijal wal kitab batulan ahli tulis menulis wal furusiyatu lan ahli numpak jaran tawen numpak kendaraan nggih wal furusiyatu lan ahli numpak jaran wafihim lan iku ing dalam rijal wafihim lan iku ing dalam rijal al ulama utawi piro-piro ulama wal imamatulan pemimpin sifat imamah al kubro kang agung wasuhrolan kang cilik wal jihadulan perang wal adhanulan adhan wal khutbatulan khutbah wal jumuatulan wajib jumatan wal itikafulan itikaf wasyahadatulan dadi saksi utawa nyekseni fil hududing dalam piro-piro had wal kisosulan kisos wal ankihatulan piro-piro pernikahan wanah wuha lan sepadane kabeh kang kasebutnya wa ziyadatul mirasi lan tambahe pembagian waris lan tambahe pembagian waris wa taksibi lan bisa usbah lan bisa usbah wa tahammulud diyati lan nanggung denda otaham mulut dia telah nanggung denda wa wilayatun nikahi lan maleni to dadi wali pernikahan wa wilayatun nikahi lan dadi wali pernikahan wa tolakulan tolak wa rojatulan rujuk wa datul azwaji lan itungannya piru-piru bojo wa ilaihim lan marang rijal wa ilaihi lan iku maring rijal al intisabu utawi netepaken nasab itu buat yang ini bismillahirrahmanirrahim kanal intisaburin titikkan di situ nih kayak netepaken nasab nih oh niki titik maning wa minasani lan saking kapindo iku atiyatul mahri aweh mas kawin atiyatul mahri aweh mas kawin wan nafakoti lan aweh nafkah wanahu humalan sepadane mahar lan nafkah wanahuha lan sepadane mahar lan nafakoh
Kada kaya dene kasebut fi zawajirin dalam kitab zawajir li Ibnu Hajarin kata Ibnu Hajar. Ketik nih ya, dalam pasal yang kedua dalam kitab Ukhuwatul Lujen adalah menerangkan tentang hak-haknya suami. Berarti hak suami adalah kewajiban para istri. Lagi diawali kawit surat An-Nisa nih keterangannya. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima fadlallahu ba'dahum 'ala ba'd. Wa bima anfaqu min amwalihim. Artinya kan nggih. Iku maksud ayat niki artine iki. Sing jeneng wong lanang kuwi nang Gusti Allah diparingi kekuasaan menguasai wong wadon. Dadi wong wadon niku dipimpin nang wong lanang. Walaupun nggih wong wadone luwih pin, luwih cerdas, luwih sugih. Kanjeng Nabi niku yen pas nikah sis durunge nikah niku Kanjeng Nabi niku karyawane utawa kerja maring Khadijah nggih. Khadijah niku seorang janda, sudah janda dua kali. Bojo pindho terus dadi randa. Tapi sugih termasuk bangsawan paling sugih nang Mekah kalau semana neng ya Nabi Muhammad ngerawangi dagang dagangannya itu tija sugih ya sugih Khadijah secara bandang ya. Kita Nabi Muhammad adalah seorang suami Khadijah maka ada dalam penguasaannya seorang laki-laki besok nek kowe duwe bojo berarti kowe manut maring bojone karena dikuasai bojone. Ketika wis ana lafal qabil tu nikah ha wa tasbija saya terima nikahnya maka saat itu kamu sudah menjadi milik suamimu arep digawa ngelor digawa ngidul digawa mundi bae ya niku kudu manut kan sini nggih saat itu wis dilepas bahkan manutmu kuwi ketika pada bae perintah misalnya ana perselisihan misalnya pendapat wong tuamu perintah misalnya kowe mari ngidul iki nggih bojomu perintah mari ngalor kan kuwi beda kok iki beda gitu sih bener sapa sing kudu dipatuhi wong tua sing wis ngidekne kowe utawa bojo karena kowe kedudukan adalah seorang perempuan sing wajib ditaati adalah suami paham nggih bahkan misalnya raja karena raja perintah kowe ngidul tapi bojomu ora ngalor wajib man ini kan gini ini sederhana nih tapi kok kejadiannya nang kehidupan sehari ini kok bisa warna-warna banget oke penting patokan nih kowe sing pertama manut main bojo bojo ku pak taati sing paling pertama ngungkuli kabeh sing pernah ditaatin orang ini kan gini karena bojo adalah bojo sing menguasai kowe kawamuna alam nisa bojo lanang lah sih nggih. Iku, beda nek wong lanang ora kudu manut ning wong wadon. Karena wong lanang sing nguasai, tapi nek wong lanang wajib manut maring biyune. Paham? Mulane engko lho nyu di nyu manut maring lanang sing priwe, sing manut menyo sapa? Anak lanang mu kabeh wajib ya. Wajib manut. Janjane engko terjadi keseimbangan sosial niki nggih. Mulane wong wadon dikuasai nang lanang, tapi wong lanang juga dikuasai nang wadon ya, gitu. Tapi mamake ya, gitu. Paham nggih? Gitu? Ya basen bojo nang lanang barol. Nanti mau tu manut kawong itu lah kawong itu lah iki. Gitu. Walaupun sing gedek-gedek nang kana mbok yati ya. Sing gedek nang dipondokna dipinter-pinterna terus digawelunga ana iki ya. Ah niku. Tapi kawong baru kudu manut maring mamake. Maring bae, memang kanek kan kene. Ketika gitu perintah nang bae, gitu perintah nang bungut karena, kue dibawa kekuasaan yang basen, basen dibawa kekuasaan aku dibawa kekuasaan nih, mana ke, malah nih benturunan nang kene sing paling itu dimana itu adalah bae, ya, mbakmu, manut banget, gitu. Oke, dari bahasan susah, baik itu dimana itu kayak gitu, dan nih gue manut maring bojo juga akan susah ya, masya Allah.
Iya ngeregi seneng pengantin anyar lagi. Wah cinta-cintane. Enteng ge. Yang masak yang rendang wis yang ya. Yang masak yang enak. Siap cinta. Masak. Lagi senang, lagi susah. Yang masak yang masak tewek lah. Si kile ngomong apa, tangannya ngomong apa. Oke, itu bisa dosa nggih. Aboten iku artine niku sebab napa nggih? Ora setiap keadaan niku kepenak. Oke, kudu ditaati sampai akhir hayat. Akhir hayatmu atau akhir hayatnya dia iki. Ngono nggih. Tapi wong lanang iki kenapa kok kudu dimantui sebab wong lanang niku waduh. Napa? Kewajiban-kewajiban yang luar biasa. Contohnya, anak dosanya mau waton, gue jadi tak mau waton lah. Yo, yo, salam. Sehingga anak, misalnya ya, gue utang. Gue bojo waton ya, utang, ngana-ngana, utang. Jadi orang ngerti ya. Kok sing wajibnya utang siapa? Sing lanang. Paham mboten? Lanang utang ngene. Selain nanggung awak dhewek, juga nanggung wong patut. Juga nanggung anak. Ya patut nek kudu ditaati nggih. Ya Gusti Allah niku nggih memberikan keunggulan maring wong lanang juga. Makanya wong lanang niku ditakdirkan kon menguasai perempuan. Bima fadlallahu fadl fadl artinya kelebihan nggih. Allah itu melebihkan laki-laki batuhum maksudnya laki-laki ala batin dibanding perempuan orang lanang gue itu kelebihan-kelebihan sing ora dimiliki nang perempuan lan sebab nek orang lanang gue wajib nafakoi katanya gue dari mahar misalnya gue min amwalihim dari ketika nikah sing bayar kebetulan sing lanang gue tapi ada daerah sing bayar di wadon kok lucu gue itu buatan cara Islam gitu aslinya yang sing lanang, sing wadon, sing lanang yang bayar sing wadon lagi. Jadi mahar niku nopo, mahar niku ibaratnya cara dol-dolane, gue nggak akad-akadan, gue dituku pira. Nek nang arep gue mahar luar biasa, anjing nabi niku mahar ontane, mahar onta ini mas, nikah ini tuh tiga, pira rompulu, tadi lo ontas sih, gue kira-kira harganya 20 juta, berarti mahalnya 200 juta. Nah, aku ngasuk ditawari mahar mesti nih karena nikah. Beli di sini. Ini misalnya. Lanjutkan nggih sedelange. Mahar niku panjenengan ditawani. Misale, ora kok njaluk mahar pira. Dene wong lanang kudu bayar, semono-mono sing wadon kudu bayar. Nek ora ora sida nikah, ora sah.
1 juta. Wah, 1 juta. Buatan gak ada loh, tapi gue kalau ada 1.000 purun buatan. Nah, kan yang nyangan sih deh. Ini buatan apa-apa lah, orang kalau cinta, misalnya kayak gini. 1.000 kena, 1 juta kena. Semakin baik laki-laki, laki-laki sing main sing awe mahar kayak ya. Wong wadon sing main, wong wadon sing mahare ngepenak kena gue. Jadi orang barat kan lanang. Itu jelek kowe pasang tarif nang kan misalnya. Aku mahare 500 juta ngrora nyong mah gue ya. Kayaknya langka banget sih sing justru orang bojo-bojo tian gue nang Indonesia Raya nggih. Abot nggih. Lanang Indonesia sing sing akeh ya. Biasa-biasa. Wong lanang wajib mahar. Wong lanang wajib awe nafkah nggih. Tapi kowe ora usah kasep ning di bojone. Ora usah. Tapi nek ngrewangi, kono ngrewangi aku digelem, ngene nggih. Tapi ora wajib, ora kewajiban. Iku kasih nih kemarin nggih, sambung enjing. Tenang ae. Macane apa ya? Bismillahirrahmanirrahim.